Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa hamong ati pawi ne menuk ye oper ta lupa pisan ngopo kok kinceng-kinceng ngono suaramu ki lho edan tren ora malih kowe ceprono sprene ocah juwiring ki ya pancen ya elok ayo sak seorang-orang awak dewi seangkatan jaman melu sleng ya lu mengser melu bagong bayaranmu 20 aku pitulah sewu 500 saiki nang turut arup rapopo ya mas di pidono pito di pidono pisau karo suwargi Mbah Harjo Ndiyun ya anggeri raga beneran no kena pisan oper yen gampang luwe gampang yen angel a ngel langku tan kenati nombes arto Candra niri sang pinanganten saribit kairing panjurung dungo pamuji Pak Insyaallah anggenipun lelumban berberayan agung tansah manggih dadi ati bumi tumekaning delahan amin. Yeah.
urung siji tek le ngentek-entek urung sing iki. Alah rak tenan to. Ketok nek putune anyar. Rabene. Wong edan. Nek ingin ndekno telepon aku iki ngejak ketemuan ya boleh tak kira ki nek Joko ngono lho. Ya boleh kok wis tua. Kaya nom-nom. Lah iya to. Renang.